Yo. Awas. Ayo. Ayo. Asik. Yo. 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 Ayo Pali. Asik. Ser. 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 Oke, ini permintaan dari tim Rewang Omah Lor Dalan, matur nuwun. Iya. Ya sudah dikasih saleho, semoga kena dinggit tombone kesel ya nak. Iya. Iya. Ini anu. Tapi tadi maaf tadi pas lirik di awal itu aku agak gimana gitu. Gak apa-apa. Kamu cantik soalnya. Kalau orang cantik itu salah tidak apa-apa. Ya enggak boleh. Gak apa-apa. Ya udah maafin ya. Ya gak apa-apa. Bocah kok tambah pinter kaya ngene, tambah ayu. Makasih Tak ya. dongakne karire semakin melejit. Amin. Hati-hati ya ta. Iya. Jaga kesehatan juga. Iya. Ya. Sing Ini sehat. aku boleh nggak berenang? Loh, jangan ini bletokan ini. Kamu kalau berenang bisa nyisik. Ya. Oh gitu ya. Ya, wes kamu di sini saja. Tak panggilkan Pak Ali mau. Tapi itu kasihan nanti Apa? Pak Alinya juga itu ini soalnya banjir. Lewat sini. Ini. Oh, gitu. Gitu ya. Iya enggak Gak apa-apa apa-apa. sih. Nggih. Bapak Monggo. Ali, Pak Ali, Pak Ali. Bu Anis, Mas Rizky dan Mbak Wulan saya. Mas Freddy juga. Mas Freddy juga. Monggo. Iya. Turuk. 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 Monggo Mas Freddy. Beserta istri Mas Freddy. Monggo Pak Ali mriki. Alhamdulillah monggo Pak Ali katuran radi tengah mriki. Yo Mas Freddy leh kepengin ngetokne luwe nangis kuwi Masmu. Kuwi Masmu. Gelut ya? Kalem. Lah ya ini sama Pak Ali dulu. Oh iya, iya. Selamat malam Nyun sewu, sugeng dalu Pak Ali. Niki pun dipun asta. Nggih. Dipun nitih miki nggih Pak. Nggih. Nggih Pak. Pripun pawartosipun panjenengan? Niki kula ngundangin jenengan niku Bapak napa Pak Lek napa Bude napa Nah, Pak Le. Nah, pernah Pak Le. Oh, Pak Lek. Yo. Pak Lek Ali. Nggih. Sehat selalu nggih Pak Lek. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi saged dadi keluarga yang rukun. Amin. Nggih. Amin. Derek tetepangan kula cucune. Yo, pernah ponakan apa putu? Putu. Buyut. Asine wong ki ya bingung. Asine wong ku ya bingung. Iya. Ora. Dadi Kilo. nek miturut Buyut, Nah, Mas Ali iki nyeluk aku Mas. Nah. Nyeluk yo Mbak. nah. Mbah. Nah, Mbak. janto cilik iki tuwek. Lah kuwi lho. Dadi pakmu itu wae asline. Mbah. Sepuh, Mbak. Ah. Padha kaya Pak Tantut. Nimbali sampean kan yo Mbak. Mbak. Iya, iki dadi dulurmu ning kene petuk kabeh. Ah dulurku akeh men to, Lah Mas. piye wong yo Akeh. patra akeh. Ini beliau ini juragan kerupuk sekarang. Pak Ali, Oh. nimbali Mayangkara niku bayar nih, Pak. Mboten nggih, Pak. Sampun lunas kok ketiringanane. Banget ten karo dulure kon bayar nih. Sing ketar-ketir.
Sing ketar-ketir sitok. Sapa? Miming. Loh, kuwi wis bayaran ket kae ya. Iya. Kuwi. Oke. Oke. Pripun Pak Ali raose panjenengan dalu menika pripun rasanya bagaimana Pak? Alhamdulillah, remen sangat. Remen sangat nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Meriah. Alhamdulillah. Eh, Nggih, sampun puas napa dereng, Pak? Alhamdulillah sampun puas. Ayo mulai. Lho Oh, Pak Ali wis puas kok. maksudnya puas sih dalam arti pertunjukan malam hari ini lho. Ora kok puas mergo wis bar terus mulai. Yang penting kan Pak Ali wis muni puas. Sandingen beliau tuh pengen mbok sanding. Iki cara konsepnya piye ya kan? Sing foto kok gur wong-wongane lho kok. Mantap. Mantene dijarne iki lho. Maksudnya Anu, aku gek lewat sana maksudnya enggak apa-apa tok. bisa. Lihat sana. Jeru Mbak lewat sana aja lewat sana. Iya, lewat sini aja Mbak, lewat sini Mbak, tengah Ini sini dipindah nanti ke Mas, ini sini. dipindah Pak minta tolong. Mas, Dipindah Mas saya Bambang, nanti bener lewat sini terus ke sini. Enggak ini dikasih ini undak-undakan sini Mbak. Nah, Iya. sini. Engkau urung malam apa? Malam pertama sikilis gatelan sini. Nyisik. Nah, sini. Paling guyu Pak Ali. Ngapunten keadaane ngeten iki. Walah nopo tepak mboten lho. Niki justru dongane jenengan iku dijabahi dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Lantaran toya menika dipun paringi rejeki, mugi-mugi pralambang Jawa menika rejekine panjenengan gembrojo kados ilining banyudan. Amin ya rabbal alamin. Amin sini. Buket untukmu. Kok iso buket? Olehmu kok kono buket. Lah aku bingung arep Buket mulai nggawa apa. dhewe ora kok jikok kenean. Sudah, ini salim sama mantannya sudah belum? Oh, belum. Saliman dulu. Nggih, selamat ya Mas, Mbak. Ah. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, Amin. berbahagia selalu. Amin. Ibu pengen gadah putu pinten? Waduh. Sak kata-katain. Sak kata-katae. Waduh. Ora apa-apa juragan anak. Ora apa-apa, Mampu, mampu kok. Mampu. Bapak pinten, Pak? Sekawan. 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 Zaman pengen dia anak pira, Mas? Secukupnya. Secukupnya. Nek mbaknya pira, Mbak? Padane masak. Sekasihnya pemaku ya, pemaku lho ya. Sampean punya Pemaku. pengen duwe anak pira Mbak Niken? So aku pemonin duwe anak Duwe ya. anak pira Mbak Niken? 20. Biar mbok botok apa piye? Loh, tak manfaatnya kabeh. Lah memanfaatnya apa? Sitok babalan, sitok tinju, sitok penyanyi, sitok yang ngarauke, sitoke Kok karaoke barang lho, nyanyi. Nyanyi. Oh, iya. Mas ada geludung aku takut. Gak usah takut sini. Nanti kalau takut sama aku aja ya. Iya, nyanyi aja ya kita Nyanyi ya. aja ya. Ini requestnya apa? Monggo requestnya apa sini? Ayo Mas Freddy. Agak maju Mas Freddy. Iki Mas Mulono salim kangen. Aku Wes. merdeka wae lagune. Wonge nangis sumpah. Mau ketemu piye adik? Aja nangis. Kuwi Mas. Wateke kecilik kok ora ilang. Lah piye omah terus pabrik. Oh. Lo mati tau bantingan niku. Iya, pripun? Sigar. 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 Oh nggih. Lagune sigar. Sang pate sigar ngoto paris. Kuwi sigro. Kuwi ada-adane Bambang nek ndalan. Ododone. Oke, ini agak bisa maju Bapak. Iya, jangan mundur-mundur Mas nanti. Freddy pripun? Aku tak mudun bae. Nyapa to, Oh, gak ning kene usah. sik karo dulure. Karo dulure. Aku ngene iki bingung lho, Mbak. Nyapa to nyapa. Yang MC enek. Ketar-ketir dompetku. Tenangnya malah sama kok disangoh nih. Adie sampean mampu kok. Jare sapa? Loh, ini kan beli rumah Bapak Ibu. Tadi Aduh, saya apa nih, Mas? Tadi saya melihat rumahnya. Wow. Aja muni ngono. Mas, Lawange enak pitu. Mas. Ya Tak tabuk ampun. loh, tak tabuk loh. Jedinge genetik- Mas, engko genetik pacek dulu. marani aku lho engko. Bang, kowe muni lawang enek pitu ku gek pagupon. Lah iya. Lah Ora. ya, jane ya bener, jane Mas jangkrik ora aku. Ayo, wes nyanyi. Ya. Sigar ya. Sigar. Nanti monggo Pak diambil. Dalang iso nyanyi sigar gak? Iso. Iso. Nusuk. Sigro. Iso Sang sigar to. pate sigar. Larase sendro patete seng. Agak maju Mas Freddy. Agak maju jangan mundur-mundur ya, bisa Mungkin nggak nanti dibilangi? Mas Rizky sama Ayo. Mbak Wulan bisa Agak nyanyi maju, bersama, agak monggo. maju lagi Ibu. Ibu agak maju lagi. Iya, nanti satu-satu iya. Bapak ayo Pak, agak maju ya Pak. Ayo Mbak Mantan agak maju. Kalem toh, Mak. Bisa dibilangin apa enggak? Dari tadi saya tuh sudah ngomong agak maju, agak maju. Sabar. Inallah masa. Irit. Wong sabar kekasih. Allah.
Pak Sobirin wis mulih kok. Duduk kuwi. Yo. Ya. Yo, sikat.